Petruk arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Panas-panas jajaran karo ngoyak-ngoyak aku ning ngene iki karepmu piye? Mangke riyen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka menungsa kae. Sing iruke kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal kurang ngopo-ngopo kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo githoke. Diapure kaya ngono wis diajate ponokawane kok ngoyak-ngoyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu iki lho. Ponokanmu mlebu ning Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-ngoyak karo aku kae bedes kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petruk kula maju kene ponokawan. Petruk aku butuh rembugan karo kowe. Diapure kaya ngene kok ngoyak-ngoyak aku kowe. Kowe kok ngoyak-ngoyak aku kowe. Aduh yono tak nembangu. Petruk dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani namah asmaning Janaka, kowe iblis lanat kowe. Petruk kowe ngaku wae lho. Nek kowe ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh iyung. Ndoro. Kula mboten nindakaken menapa. Terus ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisanmu sapenake dhewe. Petruk ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawu gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Nggih, kok ora keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Kula Prabu ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana lan Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih, nek ngeten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petruk kurang ajar, mangke kula badhe ngukum Petruk. Matur nuwun
Nuwun Kakang Prabu. Kakang Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran Aku ora bakal gancalake, ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Panca! Wah! Wedan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Kakang Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petro, Wonten dawuh. ha iki Petro kok lagumen omongane. Nggih, Sinuwan Sinuwun kok sinuwan. Ayo teng mburi. jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Inggih. Ngestakaken dawuh. Wis, Lajeng menika kaduk. kula kok duwe anak Petro loro niku pripun Semar menengo. Mar, bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tuwa bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Ora tenan ta. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya, Niatmu ngopo? goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala Watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae rasa ndadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, durung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Wah, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah koplo Bel. pil jengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon lerane kok ngayal.
Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampone. Kon rene. Petruk, dalem Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ora saning nong-nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lah ki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae Kakang Antasena bali kaya wingi ni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk cilaka to. Antasena bali. Ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggih. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mantuka larak ngono. Wis kene jupuk ora dienggo lucu wis jupuk ya. Gara-gara iso nglabuhi aku mantuka larak ngono. Wong ming petel kok gayane kaya iso. Petel niku arep kaya ngono urip e. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu seragam. Heeh. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesone ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa?
Bapa Jodipati. Kowe lah dalah kowe bali tak rampungane Werkudara. Apa? Petro ndi? Iki apa? Karepmu? Tak gowo ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti. bakal nggonku entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane Nata Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petro. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu, Ngelmune apa aku tak krungu? sastra, minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyan. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu nrebel. Kok isa-isane nglakoni. Ngowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon. Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mantani Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipatani ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nen di Janaka Mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe nguthak-athik tembung sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning kuwi apa aku tak takon? Omongan.
ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Oh. Ngeyel. Bukan wape sastro dasmu Seneng tenan. jano Wonten dawuh. dodo cekikilan Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra 3 cet. Mulya 4. Memayu hayuning bawana 003. Pangur. Berarti 003 tambah ke 4 dadine 4030 040. Jong. wis Kula niku mboten tendang bokongmu Nggih pun. Ndara Werkudara nganu tenan isin tenan. Wis Petruk nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhane para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. oh Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah ngopo Ndara Kresna niku mundhan panjenengan. Kon ngresiki Kurawa. gah oh ki sabu kon ngresiki dhewe Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. uga Megah tenan. uga Sastra mulya. wah Petro oya wis Sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamuljaning jati. iblis lanang